Diajak ke sini Mas, diajak ke sini enggak apa-apa. Diajak joget, ayo. Monggo Pak Di. Mboten napa-napa joget, monggo monggo. Kacenge gumyak. Hey!
pono kuto gede kowe tak kokke homasa isine nadan mung sling serya wae ajeng sisi depan pasti gak golek sing tak sah.
ditenggo malih nggih, Mas. Saiki ra laku. Oh laku. Minume aku lho, Mas. Kene mung ndak sithik Pokari. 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 Mengko nambah meneh. Pak De pripun, Pak De? Monggo, Pak De. Mbok monggo kula aturi jeneng joget biar sehat keringetan. Niki agemake mboten. Cedetan sak jeneng ati tatan nuntur saya mati aku kowe tadi nangmu berkelir ningku bok asmara jampi saya asal iya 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 iyo kupo kae mbiyen tanggo leren ening cagak kebak tulisan warna abang mendung mendung nampuken saya widodari jenenge kupo asmara bantal tanpa kloso bot abotek ketaman asmoro mbak Imam Mbak, Mbak siapa ya lupa nanya ya. Dari Mbak siapa tadi? Ah? Oh Mbak Dita, Dita. Lagunya yes. Widodari sama Mendung Tanpa Hutan okay. Ini anak zaman now ini. Anak-anak milenial. Gak ngerti seragenan ya Mbak. Cadetan sajone ati cadetan luntur saya merahati aku kowe dadi karwo mereka leren neng kubuk asmoro iya thank you.
Thank you.
Thank you.
kula kula ayu. Ayo suara tanggapan ke terus nyenggak ini dua banter-banter. Rujak nanas pantas diwadai. Cintaku animasito ase atot runtotan sa raruntungan eng sarino sawa ngine datan kenggang sarambot halamun ato caketeng ati yen cedak tang samolat sito asi tuh pindo mimi lan mintuno ayo bareng nimas hande tepi wajib sito asih praya lain saten kuus nyotong
aku kan setia satu Mekian tuh berkait.